Jawiloho.
di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Nyebarak ke tindak tanduk putih luhur, nyebarak ke tindak tanduk putih luhur, kanggo gaya murih bangsa adil makmur, kanggo gaya murih bangsa adil makmur. Ha. Sublak suweng, suweng eting kelenter, lambu ketuntung gudel, pak empole ralere sapa guyune ake sir, sir pondele kopong sir, sir pondele kopong. Ning kelenter sos yen sawata ngelilianono bakat tak pundhut krama. Jos, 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 ya oh, yo ya. Ha ha ha, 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 ha ha ha.
Ya ha oh tos ya. Kuda wiloho. Ya ha oh tos. Tos. Hoya.
Sumangka ing ayudha nenggih para tamtama sikra rampak anglaring baris angayai tarmaning satriya ya o ao yo ya o ao yo ya o ao yo ya o ya yo Rikat suka trengginas trampil rekridane drangga pantes kinarya tulodo andange para satriya ya o hao ya ya o iya ya o iyo ya o ya iyo lo galo ya lo galo ya ha o ho ya mingkar mingkur rengukara akarana karenan marti katindakna dening para kadang putri Hanitih Turangga kang samya angrasuk busana keprajuritan ingkang sami katingal Yutrengginas trampil kadya tindaknya saking Mandrawa Cina daraning Raden Ayu Srikandi ingkang sami mlebet wonten alas Nirbaya alas Nirbaya kang kondang wingit galak kelewat-lewat dipun panggeniwat yani kewan alas setan alas uga Prabu Celeng Srenggi lampahing kridane Prabu Celeng Srenggi kang hamekal risang pinanganten Klono Sewandana lan Putri Sangga Langit dening prajurit singa bareng ngawontenaken rerampakan ing prajurit Bantarangin bumine Dewi Ayu Sangga Langit sinebuting kembang sekar melati kenapa kantil sak pitrepete Mandrawanya iya sei aji Huja Wilaha ya oh ya ya os ya ya menika babak angka kaping kalih sampun dadi Mbak Nurli. Agare digoleke bakar. Heeh, karang wis abang-abangi gur kari ngunduh tebasane pira wis kaya manut. lombok kaya panjenengan. Lewat dhewe ki abang ngene iki wis gur kari nebas. Berarti ak dhewe melu kategori jaran wetak ta Mas Oh, Jar. nek aku karo sliramu lombok temumpang tahu. Oh nyemer. Ya tahune nek Nurli tahu bakso itu loh. Barenge dibuka ditata sendok cangkire
pikir kok ora tumangsa. Liriane du adu gawe bingung atiku. Iki piye? Iki piye? Iki piye? La piye? Sendelan apa Apa? sing tak pikir kok ora rumangsa. Sentir lenga patra sing tak pikir kok ora rumangsa. Klinang-klinang TVRI gumyak tenan sih. Sentir lenga patra sampun dipun pinangkani nyendikani dawuh rekan-rekan pengrawit Kuda Wilaha. Setunggal kali lelagon pun aturaken lumantar rekan-rekan Kuda Wilaha nyinarengi rawuhipun anggenipun para sutresna budaya ingkang sami kersa mreksani pasugatan Jatilan pada malam hari ini ya Mbak Nurli ya. Rasulan di Gedang Sari luar biasa. Panggungnya rejing. Kayak wingi gelar potensi budaya juga oke. Ono serandul, sesuk ijo ono wayang. Ananging kula ngapunten mboten saged merakson malih. Sedih aku jane. Lah ngopo? Ora dijak. Ya lagunya apa Mas? Manut Buri. Aku wae. manut buri. Aku ya monggo co. Jaran Bisma. Nurli Hasana. Jiro lupa Wengi sepi sunyoruri pemayangmu tansah rubeta ing netra kapan ku marang sliramu pengen nyawang sarya pengen semu Sumong lewo ana bingo yen tan panggih ing sarina ing sadalu palas bulan mulir tirta milih grabuyung tresna tuwuhing ati. Pujanku gumbangi pitu urang tresna yen prakara sliramu Kasmataku ersa koromatu Nora kalis pemanising kalbuku sayektine rasa tresna muga sliramu tancitra kayunyon asmaran sekoromatu. Nurli Hasana Jaran Bisma Kuda Wilaha. enak ya Mas. Iya dek GGS Professional Audio Sound System. Iya sabar dek. Wengi sepi
luwuhing hati. Ayo sampun ya Mas, Segara Madu setunggal kalian lakon lumantar rekan-rekan Kuda Wilaho ya. 3, 2, 1 Kuda Wilaho. Saya duduk sendiri
disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringi pusaka rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki topu janati ngendi Jawa ayu kang taati ati sikat mas ceple Wong bagus saja sirana longso Aku teko gendong tresno Dalangan asmara gawe sewu rasa Nambahi atiku jiwa Kang mas tentremno atimu Aku setia ngenteni sliramu Wis sepadamu Tresno suci manggiya rahayu aku janji ra bakal ninggalke kowe nduk Cahayu Alah, kowe wingi mlaku karo mbok-mbok anak loro, aja percaya karo bojone wong bojone dhewe diakoni jemene sliramu. aduh Dik Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula karinga usada rembulan ing wayah wengi nambahi kasih ati iki pepu jan ati nang ngendi Jawa manes sing taati ati sing
katresnan jati sampun barengan rampung lagune rampung dilorot luar biasa. Nyuwun keplokipun sepindah malih